kelompok kemangran. Oke, wonten contone. Wah, niki mantep niki kelompok kemangran niki. Alhamdulillah luar biasa. Dalam dibawa pulang ya kena gue bandul mobil gue. Pancen terima kasih Bu Ketua KPK. Pernah banget modele wong Kutoarjo pancen. Ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin amma ba'd. Alimul sirri wa aghfa mustajibu du'awati Rabbi farhamna jami'an bijami'i salihati sarang salatullah Allah ala taha rasulillah salatullah ala yasin habibillah bulan Syawal halal bi halal karo sing kenal lan durung kenal muga kabeh dosa padha kontal husnul khatimah tekane ajal irfa salatullah ala taha rasulillah salatullah ala yasin habibillah bulan Syawal klambine tuku ning emol tuku ning mantap muga kabeh dosa padha ambiar polong puasa kudu di ya Rasulullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad hadaratal muhtaramin wal mukarramin para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah kang tansah kula hormati lan kang tansah kula muliakan. Wabil ahos dumateng akhir al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Zainal Abidin saking Tlatah Mawung kang tansah kula hormati lan kang kawula taati fatwa saha-dawuhipun lan ingkang kula cadhong barokah doanipun. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Kutoarjo wabil ahos dumateng panjenenganipun Bapak Camat saking Kecamatan Kutoarjo ingkang tansah kula hormati lan ingkang tansah kula muliakan. Wabil ahos dumateng panjenenganipun Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Kutoarjo alhamdulillah hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati lan ingkang tansah kula muliakan. Wabil ahos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kutoarjo atau mewakili beserta anggota ingkang kula hormati. Wabil ahos dumateng panjenenganipun
Bapak Tri Wijiatmoko selaku Kepala BRI Unit Kutoarjo ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Tursiati selaku anggota DPRD Kabupaten Purworejo kang tansah kula hormati nuninjih kang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan Kutoarjo atau yang mewakili beserta perangkatnya Bapak RW, Bapak RT wonten ing Kutoarjo ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Pasar Kutoarjo ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia ugi Ketua Komunitas Pedagang Kelapa panjenenganipun Mbah Cenit ugi dumateng sedaya keluarga besar saking Komunitas Pedagang Kelapa Pasar Kutoarjo. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat KPK-nya luar biasa. Mudah-mudahan Komunitas Pedagang Kelapa Pasar Kutoarjo tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabillahi akhos dumateng keluarga besar Banser ugi Kokam saking Nahdlatul Ulama ugi dari saking Muhammadiyah niki luar biasa. Saya minta ugi tepuk tangan dulu. Kula sumerep keguyub kerukunan ingkang luar biasa baik saking Nahdlatul Ulama ugi saking Muhammadiyah. Mudah-mudahan keguyub kerukunan niki dadosaken wasilah turunnya rahmat ugi turunnya barokah Allahumma. Santriwan santriwati jumlawan-jumlawati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan dan cepet untuk suami sing copot-copot dan cepet rapi sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji Allahumma. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dari yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kabar nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kita sakit matumpal wonten ing menika majelis sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka tasyakuran 2 tahun terbentuknya komunitas pedagang kelapa wonten ing tlatah Kutoarjo, Pasar Kutoarjo. Kanthi tema menipun KPK Ingat Akhirat sesarengan keluarga besar Pasar Kutoarjo. Mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Sholawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, sesuai kalih temanipun bilih ternyata kelapa setundun niku mboten kembar kabeh. Wonten sing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopior, kelapa gabuk, parah maning kelapa ngerbudeg. Ambune niku kelapa. Saking tema ingkang dipun suwun kalian ketua panitia ugi ketua KPK bahwa KPK niki adalah singkatan dudu katok pedot kolore. Tapi KPK niki komunitas pedagang kelapa yang ternyata kula pun suwun KPK mboten namung sekedar komunitas pedagang kelapa tapi mampu komitmen, profesional,
dan konsisten KPK. Maka saking tema niki kula badhe cerita sekedhik bahwa ternyata menungso pun disuwun supaya perkembanganipun persis kaya dene kelapa, tapi kelapa sing waras. Kelapa kawit awal muncul niku pertama diwastani mala. Niku cara nggih kula Cilacap. Duka menawi teng daerah Purworejo. Sami. Molo. Oh, dereng dados manggar. Manggar niku adalah mangke tesi angge tahapan. Awal kaya dene bayi teng sakjroning kandutan, nek cara nggih kula sengien ana ibu-ibu ngidam nyuwun degan umpamane kepingin banget degan kok tengah wengi. Oh memper wong padarane sepunten malane. Iku cara nggih kula. Malah niku bayi tesi teng sakjroning kandutan. Nek teng Cilacap diwastani mala, teng Purworejo diwastani molo. Estu napa? Molo. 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 Iki tambahan kosakata kangge kula. Nek cara Cilacap mala, cara Kutoarjo wolo. Wolo niku adalah kembang tapi dereng medal saking mancung. Mula pertama dipun wastani wolo, sak kakange wolo menika mancung. Bareng wis metu saka mancung nembe diwastani manggar. Ngaten nggih? Niki kita flashback zaman cilik lagi belajar kembang-kembanging warna-warna buah. Bareng pun dados manggar, sak kakange manggar niku beluluk. Sak kakange beluluk diwastani cengkir. Sak kakange cengkir diwastani degan kemaruk. Wis telat. Cara mriki? Nggih, kemaruk. Oh ya kemaruk. Iki nyamane mau kemaruk ya Bu. Kebablasan kemutanan nembe mriyan dadi mantan kemaruk. Wolo, mancung, manggar, beluluk, cengkir, degan kemeruk. Sekakange degan kemeruk diwastani degan wareg. Cara mriki kemelas saged diwastani degan kemelas. Cara nggih kula degan wareg. Sakakange degan wareg diwastani kelapa kemlangrang. Wonten mriki basa ngaten. Sami nggih. Kemelas. Kemelas mangke niki degan wareg napa sanes? Lah niki lah bahasane benten-benten mangke diterangaken sareng. Sakniki tingkatannya dulu ben kenal. Sakakange degan wareg niku klapa kemlangrang. Sakakange klapa kemlangrang diwastani klapa tuwa. Nek wis dadi klapa tuwa siap dadi cengkir. Cengkir kiring. Nek wis kiring tiba teng bumi dados cikal. Masya Allah, indah banget niki jenenge klapa. Ternyata sing jenenge bayi tesi teng sakjroning kandutan niku diibarataken klapa ning klapane tesi wolo. Mula kenapa bayi teng sakjroning kandutan kok tesi wolo? Menika dipunaosaken ayat suci Al-Qur'an, diwaosaken sholawat. Ibune kon maca bahasa sing sae, ngendikan kanthi sae, seneng maca Quran. Karena bayi walaupun tesi wolo teng sakjroning kandutan nek sampun pikantuk kawan sasi dipun sebul roh, maka indera pendengar dululah yang aktif teng sakjroning kandutan. Mula kenging napa diwastanilah ibu hamil menika riyadhah utawi tirakat.
Sing jenenge ibu hamil niku masya Allah tirakate luar biasa. Lagi ndemeng ngidame mawon rakasan ra karu-karuan. Nek wis tekan kene repot nih. Kula niku pantangane wis ditakoni kaya wis tau. Ya apa cerita mati kudu mati disekan ora. Lho ya masa cerita meteng kudu meteng disekan lho. Niki lagi tak bilangi jenengan ibu-ibu sekalian. Sing tak cek suara ben langkung kompak sebelah kiri. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Masya Allah, keduman senek? Boten? Belum mangkape sing gak sih. Sila keduman senek tetep rezekine sing barokah. Sebelah kanan sana halo. Iya, yang di pertengahan masih sadar. Alhamdulillah, non sewu sangat kula mewakili saking komunitas pedagang kelapa. Ngaturaken agung panuwun ugi nyuwun pangapunten. Beliau-beliau menika saking pedagang kelapa sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Ternyata sing rawuh menika di luar kapasitas, dados seneken niku ternyata tidak mencukupi bahkan kurangi kathah. Sing kedai panjen lungguh kanthi sekre cantuke ngaos, malah duduknya praktis, pokoknya nglemprak sikile atis. Maka sing jumeneng ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggah biasa, sing padha ahli ibadah. Nek ngajine lemprakan begini kira-kira rampung selesai ngaji niki jam pinten? Jam? Engkali subuh. Masya Allah. Estu niku Bu. Siap. Moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bunyai kula ngendikaaken wong wedok seorang ibu tiang istri hamil niku diwastani riyadhah tirakat. Merga napa hamile mawon rekoso. Mula justru tiang istri hamil sing kata-kata maca Quran niku suaminya. Sing kata-kata zikir niku suaminya. Sampai-sampai tenggen kula wonten bahasa sing istri kok lagi hamil, sang suami pantangan ojo sampai sembarangan mateni kewan. Sami ngalih. Sami nggih. Sing istri kok lagi hamil, maka suaminya gak boleh nembak manuk, tapi ngemek manuk boleh. Sing jenengan keprok yang lepek idoro. Sing kula maksud ora oleh nembak manuk, tapi ngemek manuk oleh, manuk sing ana matane. Nembe mulai do salah paham. Nyetrum welut ora oleh, tapi ngemek welut oleh. Sampai-sampai kecokot nyamuk, niku nyamuk boten parang diteplak. Mau diguratok ngono lunga. Kenapa ngantos seperti itu? Khawatirnya menika hewan ingkang dipun zalimi utawi disakiti njur boten ikhlas, malah kok njur ndonga boten sae gara-gara dipun sakiti kalih bapake, njur malah nyepatane ala karo jabang bayi sing dikandung. Mula sing jenenge seorang ibu hamil niku cantike luar biasa, soale tenggene jero padaran saweg wonten wolone, saweg wonten malaknya. Mula ken dijaga, betul-betul dijaga. Lagi hamile mon rekosone luar biasa. Mula bareng wis dadi wala, njur mangke dados mancung wis 9 wulan sedasa dinten, maka muncullah menika dados manggar, lahir teng alam donya njur dados belulu. Mula bayi maaf udele ki bodong persis kaya belulu.
diwastani bodong, mula bodong niku maaf tesi bodong. Jenenge bocah, bodone durung pecah. Mula sakwise dados manggar, njur dados pelulung. Bareng wis lair menika lari ya jelas tesi bodho. Mula seorang ibu wajib antuke nuntun anak. Bahasa tenggene Jawa mriki antara langgar karo lengger, mula disit lenggere. Kenapa langgar karo lengger disit lengger? Karena sadurunge dilanggarno bayi niku wis dilenggeri teng sakjroning kandutan. Lha wau pas lagi dados wala diwaosaken Al-Qur'an, diwacaaken sholawat, bapak ibu nek tumindak barang sing sae niku dilenggerno. Mula antara langgar karo lengger malah disit lenggere. Bareng teng jero kandutan wis dilenggeri, bareng bodong dadi beluluk dilanggarno. Soale ancang-ancang bar dadi beluluk jur dadi cengkir kenceng gone mikir. Apa-apa kepingin ngerti. Pin boten kebablasan bar dados beluluk njur dados cengkir, lagi apa-apa kepingin ngerti mula dilanggarno. Kanane kandutan wis dilenggeri, bareng wis cengkir dilanggarno, diajak temu sholat, diajak tenggene masjid. Masya Allah, seorang ibu antuke nuntun anak luar biasa. Maka bagi seorang ibu disilet ora krasa lara. Sampai babaran putrane rolas dadi wong kabeh longkos sing dadi cempek. Babaran kan taruhane nyawa. Tapi menurut seorang ibu niku nggak kerasa sakit, karena yang sakit bagi seorang ibu adalah ketika digentak teng anake. Nggih mboten? Disilet ora krasa lara, babaran nganti ping rolas ora krasa lara. Padahal tarone nyawa. Tapi sing paling sakit menurut seorang ibu adalah ketika dibentak oleh anaknya. Rasane ki langit arep ambruk, dino rasane arep kiamat, mung gondok-gondok tenggene tenggorokan. Saking mangkele anakmu diperintahkan tuku lombok. Dek, kono mari pasar tuku lombok. Perintah mana? Nanti muncrat apa? Tenang, sinoso muncrat ngapunten, saya sudah vaksin 2 kali. Aman. Dalam. Jenengan pun ping pinten? Ping 3. Banter temen. Aku ke vaksin wis padha ping 3. Masya Allah, mesti gara-gara BLT karo BK. Dume wis vaksin ping 3 padha sombong tenan wong Kutoarjo. Wong aku sing vaksin 2 kali ora nampa BLT biasa bae kok. Ngene padha sok keras. Sinosa muncrat mangkene iki tenang, saya sudah vaksin. Sajane kula pikantuk undangan vaksin yang ketiga dari Puskesmas Nun Sewu. Cuma dereng kula angkati sepindah dereng 6 wulan. Kula nyuwun supados nenggo 6 wulan lah ngaten. Sing akhire mboten sios vaksin, tapi sing tak vaksin booster niku kelengkenge kula. Mohon izin Bapak kula niku Budewan. Kalau ini pas awal 2020 corona datang ke Indonesia, niku kan 4 bulan lockdown niku. Sholat jamaah ning omah, ngaji ning omah, aktivitas ning omah. Tapi aku batin nih 4 bulan pelompong. Kenapa? Sing akhir kula nandur lombok, nandur terong, nandur royong, sampai wingi kula nandur pare sekilo lho ya kok pai kabeh, Bu. Aneh niku. Sami kali mriki parene. Jur bapak kula mboten kalah kreatif. Lajeng pesen bibit klengkeng online, jur ditanam teng gubuk wingking kula mriko. Dari 2020 awal 15 wit ditandur, sprene ora moen. Sampai kula niku ngadeg teng sprene klengkeng karo batin, opo salah lemone, opo kurang obate.
Sing akhirnya gini kula nampi undangan vaksin booster, kula mboten vaksin sing tak booster kelengkengi kula. Bareng tak booster kelengkengi kula masyaallah rendel banget kowe Bu. Dari 15 feet, 12 feet tak tebasno payu 9.500.000. Sakjane rasa seneng luar biasa. Ingatase nandur dhewe, ngrumati dhewe, didol ditebasno payu 9.500.000 niku rasa puas. Sakjane dibandingno karo amplop pusat kanggone ora ono apa-apane. Abang mata podo pucat. Jadi sampai 9.500.000 orang no apa-apa nih kuyonan Bu. Sing tak maksud nandur dewe ngrumati dewe atas keringatnya sendiri, hasilnya niku gawe seneng hati. Harusnya saya itu dapat Kalpataru Bu Dewan, piagam penghargaan karena mampu memanfaatkan waktu keplampang kelompongan. Pernah ngomong apa? Sing akhirnya kali belajar bahwa di balik musibah pasti wonten hikmah. Monggo dadi menungsa aja senenge ngersula, kudu gede syukure. Maka muga-muga kanthi musibah pandemi yang alhamdulillah sudah berakhir dan kita pun sudah dibebaskan dari memakai masker di tempat umum. Sinangsa ngaten tetap saling menjaga. Mudah-mudahan betul-betul Indonesia terbebas dari segala wabah dan musibah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anak diperintah karo ibuke, jawabnya getak-getak. Perintah mana? Baru logok kali tuku kemiri. Mbak nak perintah sanggawe. Ibuke jawab, ya Allah ya Karim. Anak dene model ngono kuwi temen ya Allah. Mung diperintah cukup lombok kaki bermanasane. Orang rumah sani kowe 9 bulan 10 dina ning jero weteng pating pendusul. Orang rumah sani pas lagi ngidam ya Allah. Musim rambutan orang jaluk rambutan. Tengah wong jaluk ketegan. Isuk-isuk jajane pentol. Ya Allah, apa mulai pas metenge kowe bulan tuwa. Turu miring ora kepenak melu mapuk ka kemurep ora dadi. Langgar pas mateng kowe nggone turu karo kemurep kasure kudu dibolongi dhisik. Ya apa awakmu mikir tekan samono le ya. Engka dadi perintah tuku lombok kaken alasan. Apa malah pas lagi babarang ngetokne kowe karwane ya Allah. Air mata darah keringat mencampur menjadi satu. Aku nggone menjerit kesakitan, bapakmu mung takon, wis metu apa durung? Orang rumangsani, kene nggone ngeden seporete. Orang metu modele kaya kowe. Mula kenging napa bayi tesi teng sajroning kandhutan ken dilenggeri rumiyin. Pas lagi dadi wala tanggene rahim ken diwaosaken Al-Qur'an, diwacaaken sholawat, tiyang sepe akhlake kanthi sae supaya mangke dados mancung yo laire kepenak, bareng lair dadi manggar, njur dadi beluluk yo bocah sing gampang diatur. Gitu maksudnya aku. Wis dadi beluluk jur dadi cengkir mula ken dilanggarno karena wis dilenggeri pas dadi wala kantun dilanggarno diajak teng musala diajak teng masjid dididik bab agama. Nek wis dadi cengkir sak kakange cengkir diwastani degan kemeruk. Nek wis dadi cengkir kan kabeh apa-apa kepingin ngerti. Karena kepingin ngerti niki lanjur dados tekan kemeruk, saking kemeruke akhirnya apa bae rasane kepingin ngerti, njur akhirnya dados tekan wareg. Tekan wareg niki lah Masya Allah lagi margi awake dhewe karo ilmu, karo pengalaman supaya iso dadi klopo kemlangrang. Cara nggih kula niku disebut kelompok kemlangrang. Oke, wonten contone. Wah, niki mantep niki
Kelompok Kemlangrang niki. Alhamdulillah luar biasa. Dalam oh dibawa pulang ya kena gue bandul mobil gue. Pancen terima kasih Bu Ketua KPK. Warna-warna banget modelnya wong Kutoarjo pancen. Oh niki sing diwastani Kelapa Kemlangrang niki. Karena ternyata Kelapa Kemlangrang nek cara nggen kula Kemlangrang niku semut gede. Nah, asal bahasa saking niku panjenengan niku ora nyauti kula ngaten. Ben aku tok sing mikir. Klangkrang niku semut gede, jenenge semut nemu apa bae kan mesti ngrumut. Diwastani Kelapa Kemlangrang ketika wis dadi cengkir niku remaja. Njur tekan warik adalah pemuda. Kelapa Kemlangrang niki dewasa setelah nikah digrumut butuh. Digrumut butuh. Tapi kan udah lagi dadi pemuda wis dadi degan warik. Wis diwaregi karo ilmu, diwaregi karo pengalaman, maka ketika dados Kelapa Kemlangrang, maka butuhe tercukupi sinoso digrumut butuh. Ayo mergo napa ketika dadi degan warit dia sudah berusaha leres-leres antuke mencukupi ilmu pengalamane. Njur ketika dadi Kelapa Kemlangrang walaupun digrumut butuh kabeh kecukupan alhamdulillah. Saderenge mohon izin Punten Master niki sepertinya panjenengan menutupi rai saya. Betul menapa saya sangat Punten Master. Kalau seneng nek ngaji niku dijogo kalian Banser, kalian Kokam, kalian Punten Master. Saya sangat karena memang lungguh mawon mohon izin. Enjing komando saya ambil alih, pimpinan saya ambil alih. Dari istirahat bentuknya dak saniki lemrakan sareng karo ibu-ibu. Pangapunten saderenge. Non sewu Wadah Ramil. Memang pengajian umum terkadang tenaga TNI niku mboten ngantos dumugi teng masyarakat perkampungan. Sehingga sanika alhamdulillah terbantu adanya Kokam, adanya Banser, bahkan karena saniki juga banyak mubalighah pembicara perempuan, logout, ada juga yang diwastani Denwatser. Karena di beberapa pengajian ada penyusup ini ku orang-orang yang kepingin sekedar duhil mumpuni. Nek ndulite niku sesama mahrumnya ibu-ibu saya persilahkan lah, tapi wong lanang-lanang kadang aku ya ora ngerti ku lanang ngendi ngono iki. Terus akhirnya adanya Denwatser menika sangat membantu pengajian kangge dipun amankan teng lokasi-lokasi kampung-kampung sampai daerah pelosok. Makanya niki cuma belum menika saking siap-siaganya menjagani mumpuni. Terus nutupi raine kula. Nih podo-podo ngaten saya minta tepuk tangan dulu dong buat semangat Banser, Denwatser dan Kokamnya hari ini. Sing keprok iso lunga umroh kabeh. Ngarang keprok-keprok melunakno umroh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kelapa Kemlangrang. Digrumut butuh. Waktu lagi tekan waret nggih. Jenenge dadi pemuda kok ngempani awake dhewe niku cukup maring kafe iso tongkrongan iso plesiran oke. Tapi seketika bareng wis rumah tangganan digrumut butuh. Tapi karena biyene degan warege wis golek pengalaman, golek ilmu, wis ngaji yo sekolah, maka ketika dados Kelapa Kemlangrang alhamdulillah kabeh iso kecukupan. Mulana basa kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batoknya. Waktu muda puas-puasin, karena kalau udah tua tinggal bongkoknya. Mumpung pas lagi dadi degan waret, ya diwaregi ilmune, diwaregi pengalamane supaya ketika dadi Kelapa Kemlangrang wis siap gone bangun rumah tangga. Sak kakange Kelapa Kemlangrang diwastani Kelapa tua dhisik.
Nek klopo tua, masya Allah, santene luar biasa, diparut yo kepenak, santene yo kathah. Mergo napa kanantuke dados klopo kemlangrang butuhe kecukupan, akhire bareng wis tuwa pun iso maringi manfaat kangge tiyang sanes. Maka siap dadi klopo kiring, jatuh ke bumi iso dadi cikal. Nikulah wong sing manfaat. Mergo iso manfaat tibane mawon, akhire putra putrine iso nerusaken, generasinya mampu meneruskan perjuangan orang tuanya. Maka harusnya dari kelapa kita belajar. Sekarang kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Berarti niki satu teguran. Kira-kira kita bisa nandur opo sakniki supaya anak cucu kita ngenjang juga mampu menikmati hasil tanduran kita. Niki sing dimaksud bahwa KPK ingat akhirat. Niki so menikmati nggone dagang lancar luar biasa, usahane luar biasa, nanti BRI pun percaya ngutangi langsung cair. Tapi kan kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batoknya. Kudu kengetan akhirat. Sakniki dilancare luar biasa. Maka kita sakniki iso nandur opo? Dan ketika kita nginjang oleh anak cucu kita pun dikenang apike. Maka antuke utang boleh, tapi nggone berniaga ya sing hati-hati. Wa ahalallahul bai'a wa harama riba. Allah menghalalkan dagang, tapi Allah mengharamkan riba. Ojo sampai kula panjenengan sedaya nggone utang kebablasan. Dumel lagi ambisi luar biasa, dagangnya lancar laris, jergone utang saporete. Saporete ki apa bahasane? Ya bahasane Cilacap saporete. Mloten pasar kudu ngati-ati. Pasare niki daerah mriki. Oh mriki. Konten donga kita seorang pedagang ataupun konsumen mlebet tenggene peken, doanya la ilaha illallahu wahdahu ya tadi lalen aku. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamut biyadikal khair wala kulli syai'in qadir. Niku donga mlebet pasar. Punonton sing saged to mriki? Punonton sing saged? Dereng. Nek wonten sing saged maju to mriki kula paringi hadiah niku. Wis kula sebut lho mangkene iki padahal jenenge. Wonten sing saged apal, nek apal bener tak paringi hadiah niku. Punonton? Wonten sing wonten pun apal ngacung mriki kula. Oh nggih, Ibu jilbab coklat kinara mriki monggo. Alhamdulillah. Niki berarti ngajine tenanan. Mergo antuke dados pedagang lan ataupun konsumen berarti setiap mlebu pasar niki donga. Silakan monggo. Alhamdulillah luar biasa. Anjir monggo kinara mriki sareng kula Ibu. Alhamdulillah. Assalamualaikum Bu Aja, sami sugeng. Saged majeng mriku nuwun sewu. Ingkang asma Ibu sinten? Asia. Ibu Siti Asia. Alhamdulillah. Siti Asia. Berarti niki dari keluarga Muhammadiyah niki. Islam NU. Walaupun namanya Siti Asia, tapi alhamdulillah NU. Tapi jawabannya leres makin iki dijawab Islam dulu, baru NU. Mantep banget ini. Jadi juga ada banyak piai-piai dari Muhammadiyah, dari Aisyah juga, dari Muslimat juga rawuh ya. Aisyahnya ada, Muslimatnya ada, luar biasa. Ibu Siti Asia, asli pun Ibu Siti Asia Wirun. Wirun. Desa Wirun, alhamdulillah. Dugi mriki rawon mriki sareng kali sinten? Pak. Kali Bapak, alhamdulillah romantis banget. Jadi kepengin cepet-cepet mulai.
Bu Siti Asia sama Riko Yusuf pinten Bu Siti Asia? 52 tahun. 52 tahun alhamdulillah. Putra sampun pinten? Enggak. Nembe setunggal. Nembe nggih? Nembe setunggal. Niki dalam wonten hadiah sekedhik namung 100.000 kemawon. Tapi nek bener mbok mangke ditambah 200 ra apa-apa. Berarti Bu Siti Asia niki ngamalaken ngaji tenanan. Mau make niki dalam tangan sinten sing apal dongane mlebet pasar Bu Siti Asia mereka langsung ngacung. Nek bener lan tepat antuke ngucap 100.000, nek aku lagi bolong tenanan tak tambah jadi 200. Monggo Bu Siti Asia doa mlebet pasar. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bener tapi mboten tepat. Berarti namung 100.000. Tengane ngeten Bu Siti Asia, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit. Wa yumit tok tekan mriku. Wa yumit wa huwa hayyul la yamut biyadikal khair wala kulli syai'in qadir. Niku doa mlebet pasar ning karena mboten tepat sing wong arep 200 dadi mung 100. Pokok nggih Bu Siti Asia senenge wong maju mau niku perlu mental Bu. Yo senengku. Karena majunya saja niku perlu mental. Kadang ono arep ngacung jane apal tapi rasa wedi sen akhire dadi kelalen dados mangkene iki kadose nyanggrek kanggene sapa tiyang taruh. Matur sembah-sembah sangat Bu Siti Asia. Nggih sami-sami. Amin ya Allah matur sembah-sembah sangat. Kangge amin matur nuwun ditengahkan jare cepet tuli bojo. Niku kaos kaki niku langko jempule. Nggo sandale yo angel ora. Nang ora ono jempule. Kok banget Bu Siti Asia. Iso kaos kaki ora ono jempule. Nganggo sandal jepit. Ki jempule ngantil pundi? Niku berkah antum yang donga. Ala wasalan bi khuturikum akhilal kiram Romo Kiai. Akhilal kiram Romo Kiai Zainal Abidin saking Semawung nggih. Alhamdulillah kalian rombongan. Ala wasalan bi khuturikum akhilal kiram Romo Kiai Zainal Abidin. Mudah-mudahan kanthi rawuhipun beliau wonten ing menika majelis dadosaken tambahin wasilah rahmat ugi barokah kangge sedaya keluarga besar pedagang kelapa lan pedagang pasar kota. Amin Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kembali malih dados mlebete pasar kemawon kudu ndonga dhisik. Sing sapa wonge mlebet pasar ndonga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamut biyadikal khair wa la kulli syai'in qadir falahu alfi hasanah. Amangka Gusti Allah bakal nyatet beribu-ribu kesayanane. Dan terus pikantuk amaling pahala menika beribu-ribu kesayanane dicatet. Kenapa kok mlebet pasar mon kudu ndonga? Karena jebule pedagang pun dina-dina digodha setan. Anjir, kenapa niki pada pindah pun ini? Oh. Geng. Derek agen. Oh niki panitia gelar infak. Nggih harusnya menawi badhe nariki infak ya ora lungguh ning dhuwur Bu men ora bolak-balik. Gak apa-apa lagi belajar. Nggih.
Siap nggih Bu Ketua KPK. Beliau menika purnawirawan saking Purwanto, terus niku dengan tegas tolong disampaikan kepada para jamaah amanah yang ada di kertas. Oh iya, kita tunjuk maling ampun. Niki ngajine badhe ngantos jam kali wau kan nggih. Niku janjine jenengan lho. Badhe jam kali selesai. Mula sakderenge ngantos dumugi jam kali mohon izin ngapunten Pak Daramil Forkompinjam, Bapak Kepala Unit BRI Kutoarjo lan sedaya Ibu Dewan lan para tamu undangan iki utang amanah dari panitia jadi harus saya sampaikan. Mumpuni koyo surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok merenggani temen ini. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuhi oleh khusus dari komunitas pedagang kelapa Pasar Kutoarjo. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk sodakoh infak menyantuni anak yatim piatu di bulan Muharram besok, duit infak jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Niki sodakoh jariah Bu. Pangapunten saderengipun menawi panjenengan ditariki infak jariah kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu? Tenanan? Mongso kula ternyuh. Ikhlas monggo sami ngroko sak dompet. Sekarang gawe dompet utang di sikaro sebelah. Sebelah kiri bapak-bapak ibu-ibu disuni sedekah jariah kinten-kinten ikhlas mboten nggih. Matur sembah sun sangat ngrokok dompet bapak-bapak silakan ngrokok sak kathok disarungan dadi ra kathokan wis ora apa-apa sarogo-rogoe tapi sesuai kemampuan nggih Bu nggih. Kami tidak memaksa, ikhlas panjenengan sesuai kemampuan. Sing dados banyak silakan ndoke sak gedhe ndok banyak. Sing dadi bebek silakan ndoke sak gedhe ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke sak gedhe ndok ayam. Sing dadi manuk dara silakan ndoke sak gedhe ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit orang usah memaksakan ndoke sak gedhe ndok banyak. Melas nanti dobolan. Sesuai sesuai kemampuan jenengan badhe milih dados banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dados banyak? Memang mentalnya Kutoarjo wong sugih-sugih. Dados banyak. Banyak niku adalah endok sing ukurannya paling gede. Berarti nominal duit paling gede ukurannya ki 100. Yo ngono, banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk dara 30 berarti emprit pinten? 2000. Waduh temen kaceke. Tapi ya apa-apa saikhlas jenengan sing 5.000 monggo 2.000 yo kebangetan sih. Tapi biasa ikhlas jenengan monggo. Tapi kalau suwun samake nek panjenengan badhe maringi kotak infak karo ndonga. Ndonga napa? Ndonga napa ingkang dados hajate panjenengan silakan disampaiaken sinambi dipun iringi kalian sholawat. Kula nggih kepengin maring ora ketang sedidik mbok dikirane Ustaz Hajar Koni. Ora iso ngajar iso nglakoni kan repot. Aku yang melu ditarik ya. Silakan muter kotak infaknya sinambi maca sholawat. Menika bukan untuk amplopnya mumpuni, bukan untuk KPK pedagang kelapa nggih mboten, tapi untuk santunan anak yatim piatu ingkang ngenjang bulan Muharram badhe dipulasanaken. Sumangga sareng maca sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam
ya imaman qiblataini Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Pangapunten kangge hemat wekdal, kotak infaknya berjalan, ngajine tetap dilanjut. Ngaten nggih Bu? In ahsantum li anfusikum, wong nandur apik ya mesti bakal panen sing apik. Mula panjenengan sinoso boten namung tiyai Kutoarjo kemawon, mungkin tangga kecamatan, tangga dusun ugi rawuh hadir wonten mriki paring sedekah sebagian harta panjenengan, mudah-mudahan dipun gantos rezeki ingkang langkung kathah, rezekine tambah barokah kangge kula wentah putra lan wayah dados lare soleh-solehah, dados larki kang ahli ibadah, larki kang ahli jannah. Amin Allahumma amin Allahumma. Dipun lanjut malih nggih Bu? Terasakan nggih Bu? Makin niki dalam saweg nerangaken bilih jebule nggih tampa kenugi nggih teng saka listrik barangan. Sing anggun iki kathah sanget. Mlebet-beten ken sami ndonga karena pedagang niku ya tiap dina digodha setan Bu. Setan sing godha pedagang namanya setan zalitun. Setan apa? Zalitun niku setan sing khusus ganggu bakul, ganggu pedagang. Contoh, nimbang barang sekilo kudune 10 ons, tapi mung 9 ons, ngurangi timbangan. Niku jenenge ketempelan setan zalitun. Barangi wis ora apik dioplos kali sintesis sae supaya barang sing elek niku yunjur payu ngapusi karo sing tuku, niku juga ketempelan setan zalitun. Kulake asline 8.000 tapi mature jare kulak tukune 10.000, ngapusi meleh karo konsumen. Iki jenenge ketempelan setan zalitun. Jadi sapa wonge pedagang pasar Kutoarjo sampai dagang kok jujur korupsi bahkan ngapusi, nggak usah dipanggil asmane, undang bae zalitun. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune kuwi. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi bakul,
ngomong salah ngakune betul, apa maning dagangane laris, pelem kecut ngakune amin. Salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pejabat, sholat terkadang telat, apa malih DPR rapat, sholate diloncat-loncat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tak sawer disit niki grup angklung saking pundi niki? Keseneng Bu, keseneng alhamdulillah, dina-dina keseneng terus niki. Sawer dulu niki. Nggih grup angklung nggih grup angklung nggih matur nuwun alhamdulillah derek seneng. Nggih dadi seneng terus niki. Nggih dados ngene angklungan karo maca sholawat kan dados nambah mahabbah amin. Dadosaken tambah syafaat amin. Amin Allahumma amin. Sing dadi pejabat yo kadang-kadang resikone gede, mergo mboten namung bakul sing digoda setan ku dewan, DPR juga digoda setan. Kenapa? Setan sing goda pejabat namanya setan Akwan. Setan apa? Bakwan. Akwan. Dumar atau dumar seneng sing geling-eling bakwan. Setan Akwan adalah setan yang khusus mengganggu pemimpin, mengganggu pejabat. Pejabat itu bukan raja. Pejabat itu pelindung, pengayom, bahkan pelayan bagi masyarakat. Tadi agar pemimpin kok sombong, pemimpin kok bohong, pemimpin kok ngapusi, pemimpin kok korupsi, bukan pemimpin tapi ketularan setan Akwan. Rono butuh si Gati. Sewengi Bu Dewan, kalau nggih seneng nek konten DPR seneng ngaji. Sing penting ngajine aja pas arep nyalon kok. Tapi belum walaupun ngendika nek wonten pengaosan nggih monggo dipun paringi uleman. Mbok pilih sehat lan kaparingan sempat pasti nek dipun paringi timbali undangan pasti insyaallah derek hadir. Matur sembah suwun Bu Dewan, mudah-mudahan berkah anggenipun jatah dados DPR. Amin Allahumma amin. Yang jadi tentara ingat dunia sementara. Ada ramil wahai jin. Dari tadi beliau lagi ngapalaken sabda marga. 1. Kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. 4. Kepingin lanjutannya Pak? Undang saya di markas Anda. Apunten Pak Korkom Pincang, Kecamatan Kodarjo. Nggih, Pak Korkom Pincang nggih. Alhamdulillah Pak Camat. Hadir langsung. Oh nggih, berarti niki saking forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kodarjo hadir kanthi langsung. Sinasa Pak Camat boten hadir langsung tapi mewakilkan alhamdulillah berkah para pemimpin-pemimpin kita teng Kodarjo rawuh sedanten berkah para pemimpin padha alih ibadah alhamdulillah. Alhamdulillah. Mlebet pasar mawon ana dungane. Sebab nopo ada setan-setan yang selalu ingin menjerumuskan kita tenggene kalangan setan piyambak. Mula Gusti ngendikaken ya ayyuhalladzina amanu khulu fis-silmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sebagai manusia ingkang beriman wajib mlebet Islam kanthi kafah.
mantep, sempurna dan menyeluruh. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Ojo nganti kula panjenengan mengikuti jejak langkah setan, sebab setan adalah musuh yang nyata. Maaf ngapunten. Nabi Adam kalian setan asal mulanya adalah sama-sama penduduk sorga. Tapi Nabi Adam dan setan dikeluarkan dari sorga karena sama-sama melakukan kesalahan. Cuma bentene ketika Nabi Adam melakukan salah, mau mengakui salahnya dan mau melakukan taubat. Walaupun ternyata Nabi Adam antuk endamel salah, bukan mutlak karena salah pribadinya. Gini memakan buah khuldi, melanggar janjinya Allah, sebab ternyata lantaran Siti Hawa kena bujuk kayunya setan. Tapi secara gentle Nabi Adam mau mengakui salahnya, dikeluarkan dari surga pun mau melakukan taubat. Benten kali setan. Setan asal mulanya penduduk surga, tapi dikeluarkan dari surga melakukan dosa besar. Tapi setan gak mau mengakui salahnya dan tidak mau melakukan taubat. Dari cerita makanya maaf, kinten-kinten pasar Kutoarjo, warga Kutoarjo, rawuh mriki non sewu. Kira-kira keturunan setan atau keturunan Nabi Adam? Saya itu tenanan. Anda yakin? Kita cek bareng-bareng. Sinten piyayi ning mboten gadah salah, sinten menungsane ora duwe dosa. Kabeh menungso duweni dosa, kabeh menungso pernah damel salah. Cuma sudah jadi tabiate, kebiasaane menungso nek damel salah arep ngaku salah mawon gengsi. Bukti nyoto tangi turu gulu cengele loro, sing disalahno bantale. Iya betul. Itu sekelumit salah kita dari ribuan salah yang sudah kita perbuat. Maka tadi jenengan dengan bangga mengakui keturunannya Bani Adam, maka menawi Kyai Kutoarjo damel salah, mau mengakui salahnya dan besok melakukan taubat. Kenapa? Yang maksum saja, titelnya bersih dari dosa, kekasih Gusti Allah, manggene teng swarga, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bersumpah, wallahi demi Allah, aku Muhammad gone nglakoni taubat sedina sewengi ora kurang saka 70 kali. Iku yang titelnya maksum, bersih dari dosa. Maka ketika kita bangga mengakui bahwa kita keturunannya Nabi Adam, nek damel salah, gelem ngakoni salahe, kesok lakoni taubat. Tapi menawi wonten Kyai Kutoarjo gawe salah ora gelem ngakoni salahe, ora gelem nglakoni taubat, berarti bukan dari keturunan Nabi Adam, tapi keturunane jenengan aku dewe-dewe lho. Kula mboten ngarani. Mula ten oleh-oleh niki saking Ramadan. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwaabul jannah wa ghuliqat abwaabun nar wa sufidati syayatin. Menawi tanggulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setannya dibelenggu. Setane dibelenggu niku dibondo niku dijiret ki ditaleni ki diiket ki didadung ki di sama lagi apa? Kencang apa cancang? Oh, dan sing marakaken sing ngastani kencang, ana sing ngastani cancang. Oh, cancang. Cancang apa cancang? Oh, cancang. Mriki basane rada campur Cina sedikit nggih. Cancang. Tak ulang. Menawi tanggulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicancang.
Nggih wonten sing mastani kencang, wonten sing mastani cancang. Kula mundhut sing mastani cancang. Ngono kuwi boten maksar. Angger loro-lorone digawa nun sewune langgene kula niki tutuk emosi siji. Kencang. Cancang. Ulang ini pas Ramadan kan kita poso rasane enteng. Nggih mboten? Salat teng bulan Ramadan niku rasane yo tenang. Bahkan ibadah nek teng bulan Ramadan niku rasa lebih semangat. Nggih mboten? Karena memang teng bulan Ramadan kita niki mboten digodha setan. Mergo hadis Nabi menjelaskan nek teng bulan Ramadan setane padha dicancang. Pertini ini. Kenapa ini pas bulan Ramadan siang hari masih sering kita jumpai ono bapak-bapak wong Islam sehat badane, waras akal sehate, tapi kok ternyata tanpa unsur halangan apapun siang hari di bulan Ramadan nyedot es ning pinggir dalan, udut ning sanit gedean. Lah mereka yang dengan sengaja tidak puasa di bulan Ramadan niku mergo digodha setan apa ketularan setan? Dalam ketularan. Lah kan setannya kudu dicancang. Tak ulang hadirin ini. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Menangi bulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane padha dipondok. Tapi kok tetep akeh manungsa sengaja ora gelem poso. Lah niku ngene sengaja ora gelem poso, anu digodha setan, apa mergo ketempelan setan? Tempelan. Maka setane padha dicancang. Dalam muncul. Bulan Ramadan iku tarjo setane padha muncul. Pantesan setane lemu-lemu. Loh, jenengan kan banser. Jenengan lemu ora apa-apa. Wong aku cerita setan lemu-lemu. Dudu banser. Tersinggungan namanya. Betul. Insyaallah pemriki keturunan Bani Adam kabeh umpama salah ya muga-muga di ngapura karo Gusti Allah sebab padha ahli ibadah Allahumma amin. Kula niki ana cerita unik. Tengene zamane Nabi Nuh alaihi salam niku ana setan kepingin tobat, Pak. Setan kepingin tobat. Ora hebat. Setan kok kepingin tobat. Ternyata Nabi Nuh niku yusane 950 tahun, yang 900 tahun lamanya dihabiskan Nabi Nuh untuk syiar Islam dakwah, ngajak menungso kon padha iman. Ning bareng 900 tahun antuke syiar, santrine mung entuk 90. Bayangkan 900 tahun kok santrine mung 90, nek dihitung rata-rata setiap 10 tahun Nabi Nuh berarti mung entuk santri setunggal. Nek kula dadi ustazah, ceramah 10 tahun santrine sing ngrungokno mung siji, pensiun kasih kakule dadi ustazah. Ora kuat ora bayaran meneh. Ya kesi menungsa matiran soal itu. Beda kali Nabi Nuh 900 tahun nantuke ceramah santrine 90. Setelah Nabi Nuh menika pikantuk wahyu damel perahu karena akan datang banjir bandang hebat. Barang perahu sampun dados, Nabi Nuh mempersilakan 90 santrinya ken munggah tenggene perahu. Setelah munggah kabeh di absen lengkap 90 santri, tapi dihitung bolak-balik mesti punjul siji. Dihitung meleh punjul siji, dihitung meleh punjul siji. Penasaran. Akhirnya Nabi Nuh tanglet karo punjulan kuwi mau. Sapa sampean? Kula, sapa kowe? Kula santrine jenengan Nabi Nuh. Ora ngandel aku. Aku ki 100 tahun boleh ceramah. 90 santri aku paham banget kok dina-dina aku meniteni dan menengeri kok. Itu mesti punjul, itu punjul meleh. Punjulane ki sampean aku kira
paham karo sampean. Wis saiki ngaku. Sapa kowe? Ya wis aku ngaku, aku setan. Aku seneng kene aku mumpuni. Aku balas dendam iki. Ngaji ngajak padu kunyanyi ngene. Sing teng mriki kula mumpuni. Lagi cerita dialoge Nabi Nuh karo setan. Ngono kuwi Bu Sartina. Menyara dhewe ngajak emosi malah ngarani cari nang kene mumpuni setan. Boten kula lagi cerita setane matur. Ya wis aku ngaku aku setan, setane sing matur. Aku mau nyampe notok. Oh ya Allah. Bener ki ngaji nganti jam 2. Bahas setan ora rampung-rampung. Akhirnya Nabi Nuh kaget. Ya Allah ya Rahman. Setan kok munggah maring prauku? Setan ngono. Aku iki nggone gawe prau untuk menyelamatkan orang-orang yang beriman. Maka yang masuk di dalam perahu saya hanya orang-orang yang beriman dumateng Gusti Allah. Atas dasar opo awakmu kok wani munggah maring prauku? Setan jawab, ojo galak-galak Nabi Nuh. Aku ki munggah kene sampeyan ki ada niatan yang baik. Aku ki bareng maca grup WhatsApp. Krungu-krungu saka nenek moyang jarene setan karo dadi penduduk neraka, mbuka carane tetep jare setan dadi penduduk neraka. Aku ora trimo. Apa ya ora ono setan sing rada bener ngono kuwi. Aku kepingin menjadi setan yang benar, yaitu aku tuntun dadi setan sing salehah. Aku kepingin tobat Nabi Nuh. Nabi Nuh yang guyu kemekelen sakjane. Cuma Nabi Nuh go pantes-pantes ngucap, ya wis setan tak tuntun rene awakmu tobat, tapi sadurunge awakmu tobat rono ketemu karo Nabi Adam alaihi salam dhisik. Nek wis ketemu Nabi Adam sujud dan tunduklah dhisik karo Nabi Adam, nembe awakmu iso nglakoni taubat. Tapi apa jawab setan? Rasul dia. Nek perintah ngono ki rada dipikir Nabi Nuh. Aku iki setan tercipta saka geni. Nabi Adam niku saka lemah lempung. Lho geni kon sujud karo lempung, ora kelas aku. Ora level. Mending aku ora tobat ketimbang aku sujud karo Nabi Adam. Niku sumpah setan. Maka sampai kapanpun setan ora mungkin iso tobat karena untuk mengakui salahnya mau dhek gengsi. Maka sapa wong iki kudu arjo ndamel salah ora gelem ngaku salahe, ora gelem nglakoni taubat, bukan dari bagian Bani Adam tapi keturunannya. Ayo tahu bapak-bapak niku batin bocah lenjek. Menyis niki sakjane rasa ditambah-tambahi menyis barangan. Oh menyis nggak aku paham ya gue pak. Ya Allah pak kokam pikirannya aku kurang ngerti bahasa menyis. Aku ki wong desa pak, paham banget. Aku tukang ceramah dilawan sajane wau kula badhe kali lenggah mawon. Tapi kan karena mungkin buatan sakit migrani kula dados kali ngadeg kata niku sajane kula nek lenggah niku supaya rada ngurangi ben ora pati lenjelan nangis maksud. Joling aku nambah ngomong ning papayaku, aku ora lenje-lenje Bu. Ini saleh ana papa-papa niku angkat ngaji jarene bareng kondur niku ora iso turu. Ora-orane kempu-kempu mumpuni Bu. Kalau kula saksane kan masih pada kali lenggah, patahnya karo ngadeg kan jadi tambah lenjek. Seru, anu baca seneng guyonan. Mau kok ngaji guyonan yang muga-muga guyon kanggo ibadah Allahumma. Maka karena Ramadan setane dibondo, dicang-cang, dikencang, diuger, ditaleni. Maka setelah Ramadan harusnya kita niki Syawal saja artinya meningkat. Maka setelah kita dicatat menjadi la'allakum tattaqun, maka hari ini memang kita berhak mendapatkan Idul Fitri.
Idul Idul artinya kembali, fitri niku suci, merga wis poso dadi kembali suci. Berarti wong sing duweni Idul Fitri ya wong sing poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora ada Idul Fitri. Duweni mualor Idul Etan. Mau bingung karo mangan rempah ya. Mulai Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Lebaran maksudnya lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing padha poso Ramadan. Ora poso Ramadan ora duwe lebaran poso ora omahe dicek. Idul Fitri cara ngen kula wong Cilacap diarani Bada. Cara mriki Bodo. Bodo. Bodo asal kata saking Bada. Bada asal kata saking Bada, artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe Bada, wong sing duwe bodo, ya wong sing padha poso Ramadan. Ora poso Ramadan, ora duwe bodo. Poso ora cukup lambiannya. Mula setelah poso, titel kita kaya dene bayi nembe. Senang apa senang? Tapi podo-podo seneng resikonya gede bu. Soalnya titel kita kaya dene bayi nembe lahir. Secara ilmu kedokteran bayi nembe lahir ternyata lambung niku non sewu wadah daharan unjukan tapi teng sakjroning padaran. Apa ya cara bahasa mereka? Telih. Bahasane warna-warna banget. Ya pancen sih rada pas anggar telih. Tapi kan telih niku telih titik. Menungso ya ora telihin ya. Ya wis lambung mawon lambung. Secara ilmu kedokteran, lambungnya bayi nembe lahir ternyata mung sagede kelereng. Kelereng niku gundu, cara Cilacap bir, cara mriki bayi nembe lahir lambungnya mung segede bir. Berarti ageng apa alit? Gede apa cilik? Alit cilik mung segede bir. Maka kenapa bayi nembe lahir nafsunya terkontrol, makannya konsisten, nggak mau makan sembarangan. Jenengan pernah periksani ono bayi doyan mangan jengkol? Mboten. Karena ternyata lambungnya mung segede bir. Dia makannya konsisten, hanya minum ASI toh. Mula kenapa setiap bayi nembe lahir mesti wajahnya nyenengi. Buniku bayi Afrika, bayi Australia, bayi Washington DC, bayi Cilacap, bayi Kutoarjo, sing jenenge bayi nembe lahir mesti wajahnya nyenengi, keringete wangi, ilere ngangeni, nembe urut telapakan sikile tok rasane kepengin nyokot. Ibu nggih? Betul? Laras? Nembe tunggul gigine. Ibune nggone ngundang, mana giginya, mana giginya. Barang nyengir prenges. Atine ibu seneng banget. Ning rada beda bareng wis ana untune terus nganti ora ana untune meneh. Udah mana giginya, mana giginya. Nyengir sing dijak nyengir bubar kabeh. Mergo wis akeh dosane. Kula saking pun menika yang namanya bayi nembe lahir titel niku malah justru pangkatnya kita niki berat. Wajah nyenengi, keringet ngangeni, sampai iler emang bune wangi, telapak sikile berasane gemesi.
Mergo bayi nembe lahir gak punya sifat ciri iri drengki. Jenengan pernah meriksa nyono bayi ngerasani bayi ning tanggane? Nanti setelah kita puasa tinggal kita kaya dene bayi nembe lahir, Bu. Sampai-sampai kita sholat id saja nafsunya harus dikontrol. Sampai di dalam kitab Bajuri dijelaskan boleh seorang perempuan sholat Idul Fitri di masjid asalkan pertama tidak bermake up sama sekali. Selama ini kita salah paham. Nek sholat id niku justru loh hari kemenangan mumpuni, sekali-kali tampil beda dong. Manggo celak wajib pakai terbit Madura. Gincuan kandele kaya pelohan. Iku nyala aturan. Ngeyel lho mumpuni kan wis wudu. Berarti nek baru tunjur dandan sah sholatku. Sah sholatnya. Tapi tidak memenuhi syarat ketentuan seorang perempuan sholat id tenggini masjid. Yang kedua, boleh wong wedok sholat id teng masjid asalkan berpakaian rapi tapi tidak mencolok dan tidak berlebihan. Kan seniki malah kebalikannya. Justru nek manggimu kena tiap tahun Idul Fitri mesti anyar. Mati muncrat aku. Ya gara-gara balina digawani kelompok. Sallallahu Nabi Muhammad. Kenapa tadi kalian? Boleh berpakaian rapi tapi tidak berlebihan. Nah seniki kan malah salah kita. Mesti anggere Idul Fitri sholat niku klambimu kenai mesti anyar. Terutama mukena nek sholat id. Ben dianggep mukena air orang masih beda, orang masih ngebari. Ya niko ancen urip ning desa ana ku ibu. Pingin ana matur kang kula. Mumpuni aku ora kepengin urip nang desa. Apa sih ning desa wonge padha senenge kepo. Aku tuku kulkas online tanggane kepengin ngerti. Tuku motor anyar takon iki kredit apa gas. Mlaku cita-citane urip ning perumahan. Lho, urip kok ning perumahan? Perko padha-padha apet-apetan tembok nganti ngentut be suarane mantul. Aku mending urip ning perumahan. Tanggo celak ora ana sing padha kepo. Jenenge urip nang desa apa diomong wong. Ya mah aku urip ning perumahan, bu ning desa jeneng urip ya diomong wong. Lagi tumindak apik mulai sih digoleki alane. Apa meneh sampai tumindak kolok. Nggih mboten? Nek urip ora kepengin diomong wong, ora usah urip ning perumahan, ora usah urip ning desa, urip ning kuburan. Boleh sholat id tenggene masjid, tapi tidak boleh berpakaiannya mencolok. Mukena boleh baru, tapi jangan dipilih sing senenge berumbai-rumbai. Malah kadang sing dipilih mukanya sing bordiran, nanti sholat kedengar-dengar, kabutan bordir. Yang ketiga, boleh wong wedok sholat Idul Fitri di masjid asalkan orang lenjean, ra kemayu, ra kemenyek. Wong imame bener-bener rampung sholat ngimami, ngene bubuk padha udar-udar mukena. Wong imame bener-bener khutbah, ngene foto selfie ping 17. Bubuk gawe story ning WhatsApp. Tapi sholat Idul Fitri nih besti. Sing jarang lenjean kemayu. Nah kenapa kok begitu aturannya? Kecuali kondur sholat id pak. Habis sholat id sampai rumah jenang udar-udar mau kena badai ngagem baju seragam Idul Fitri, seragam keluarga, burka terangkap telu tinggo kabeh boleh. Warga celak alis tingkat telu silahkan. Alis tingkat telu kan nanti bagi longkong. Ini hanya dikhususkan ketika sholat id. Jangan sampai kita menghilangkan esensi kaya dari bayi nembe lahir. Beda bukali bayi kakung. Justru bayi kakung maka sholat id tenggene masjid dianjurkan berwibawa, gagah, ganteng, bahkan pakai wangian. Kenapa? Karena ganteng wong lanang orang ibani setahun sepisan bu. Sampai itu tenanan. Bayi kakung sak ganteng pol-polane yo nganggo sarung, jenenge nganggo sarungnya modelnya bentuknya ngono. Paling titel dulu ku sarung ya BHS. Syukur alhamdulillah anggar BHS iso ketuku.
ditukono atlas ya ditompo, wadiwuryo ke sarung gajah ngenduk ya ora apa-apa. Engko banyu jenenge tiyang kampung sakake mereno. Mal kadang-kadang ra tuku sarung, ku sarunge merek sok beker motor sing iso mentul-mentul dhewe. Pemikirannya selinting, tak pernah jadi masalah Kiai Kakung. Kulo yakin Bu, jenengan baju niku nganti 7 lemari. Muslimatan ono, Aisyah yo seragame ono, Fatayatan seragame ono. Urung yasinan tahlilan, urung rutinane seragame gawekno dhewe. Urung sename goese. Nganti ngerumpi digawekno seragam. Mangkat ngeterno anak ke sekolah, si sekolah anaknya sih guys seragam ibuke. Baju 7 lemari delokan wong lanang. Kiai Kakung Bu, Idul Fitri 2022 baju 2017 sesi dinggo. Lagi baju multifungsi, kejumatan gue kondangan, gue tasya, gue RT sampai gue PT kali pasar. Pamri kuwi, namun Bu, mau gambar partai. Si untuk mending gambar partai malah kadang-kadang gambar obat semprot. Gak pernah protes. Beto karo wong wedok saleh. Kiai Kakung niku ngarah ganteng setahun sepisan pas lagi sholat Idul Fitri. Pol-polane ganteng ya sarungan, pokonan, kublukan ya model ngono. Wong aku weruh barang kepingin aku. Yo biar dipingin wis duwe bojo. Nggih Bu nggih. Kula ngati-ati wong wedok niku. Jangan sampai jenengan metu ngomah dandane niku kok sampai akhirnya menjadikan suami tetangga malah demen kalau jenengan. Repot banget itu. Apa malah bakul-bakul. Boleh jenengan nek nawani dagangan ki sing lenjek boleh. Tapi jangan sampai tertarik karo bojone tiyang sanes, bakul.